Oke teman-teman, jadi hampir 3 minggu dari aku rong update blas ki wis 3 minggu rong update blas. Saiki kita update lagi ki cacatanku koyo ngene iki lho. Lah ini garapanku untuk jamange. Ki biasane wong-wong iki ruwe nggur foto tok teman-teman. Tapi aslinya nek di zoom ini kan urung ngerti koyo piye to jan iki cacatane iki modele koyo piye. Nek foto kan biasanya tak apa nek ngarani iki tak hitam putih tok no teman-teman, tapi nek ning kamera utawa ning video ini iki lagi baru ngerti ngono. Nek di zoom kok dirimu lagi ngerti. Wah, ternyata cacatane iki pulasane barongan jaranane ternyata koyo ngene iki to. Lah iki delok untuk ulone bayu cilik-cilik ini kecil banget teman-teman. Kene netok iki delok lah iki cilik sakmene iki tanganku iki lho delok. Nah ini. Terus kene barang iki. Biasane wong-wong iki nggur sakmene teman-teman. Nggone buntute iki. Nek iki kecil banget iki iki. Iki kuasku sampai ra iso mlebu iki kuase iki. Kuasnya harus khusus ya teman-teman, iki kuasnya iki khusus iki. Aku harus buat kuas yang khusus untuk ulone utawa buntute ula iki ampre iso mlebu cat 5 teman-teman. Iki kan cat 5 iki. Nah ini 5 cat teman-teman. 1 2 3 4 mol iki. 5 cat iki harus masuk, jadi kuase iki saya harus bikin lagi. Biasanya tak guntingi untuk kuase biar ampri cuwilik melenik terus luwincip ya teman-teman. Iki ukuran 90 untuk jamange iki. Terus untuk dase lah iki tak pasangi apa gini ngaran iki, sungut klasikan. Jadi wong njaluk sungut sing klasikan lah iki. Iki ada warnane putih, abu-abu, hitam, terus emas, putih, abu-abu, hitam gitu. Terus sampai entek iki hitam ya teman-teman iki entek iki. Untuk ndase iki cacatane sapa nek ngarani yoga. Terus untuk putihane iki garapane tegar teman-teman. Putihane iki garapane tegar. Cacatane yoga. Terus kemarin ada molat di sini lah dua-duane kae. Iki karo kene iki tak gruwendo lagi. Iki enek bekase grendo, tapi karo wonge ora oleh dicat ben ngene teman-teman. Ben ampri ketok kawak ngono ke lho. Lah iki. Terus kenene, lah iki kok njaluk disulami teman-teman. Jadi emas iki njaluk dibuak. Warnane emas iki njaluk dibuak. Sini iki kon ganti iki. Cuman selak dige main ya wis lah. Ben dige main sik. Iki diganti seperti ini ya teman-teman untuk warnane lah iki. Ganti seperti ini. Cuman ki klire apa nek arek kekandelen jadi pecah-pecah seperti ini. Lah sing bagian kene iki pecah kabeh iki. Lah ini dingkok pecah teman-teman iki. Ini baru dibuat 1 kali main ya teman-teman. Jadi kemarin ki ada rambute. Kemarin ada rambute karena cuacane hujan, jadi rambute dipangan ular. Jadi wong-wong akeh wong dandakno rene perkara rambute dipangan ular teman-teman. Mbuh ulere iki mlayu kondi itu kok iso nemplek-nemplek ning kene. Jadi ada beberapa barongan sing kemarin diganti rambut perkara dipangan ular. Terus kengko ya tak rambuti lagi. Iki rambute wakeh wingi terus dipangan ular entek. Akhirnya ya diganti lagi. Terus untuk cacatane lah iki tak zoomno teman-teman, iki cacatanku. Lah ini pakai grenjeng ya teman-teman, produk grenjeng. Lah iki tak pecah tapi prodone ini tak pecah hampir engko nek main mengkilat. Lah iki ning jerone clear teman-teman. Prodoane ini di dalamnya clear terus ki ana ijo-ijone. Ki ana rambute. Lah ini juga ada rambutnya iki gambaran dewe teman-teman. Jadi ki
ora nek tatane iki gambaran dhewe terus kene-kene barang ki. Nah ini iki nek sing ra ditata jadi tak gambari dhewe. Iki kene barang lah iki. Wah, iki kaya anu kuluke kucingan teman-teman, kaya jamange kucingan sing bagian kene iki. Kene variasine ngene iki. Terus kene iki juga gambaran sendiri ya teman-teman, iki asine iki coklatnya sampai entek rene, cuman tak tambahi dhewe lah ini. Terus ikine lah iki. Akeh wong ra iso gawe ngene iki teman-teman, biasane tumpul ora lincip-lincip. Nah ini tak lincip-lincipno seperti ini. Biasanya kan ngeluwer ngene. Nah ini lincip-lincip. Jadi di sini semuanya masuk jamang kucingan mesti ngene aku. Mesti lincip-lincip seperti ini. Lagi joping iki barang lah ini tak balik untuk cacatane ampriye ketok. Kini tak walik rene engko sing peteng iki enggak kelihatan teman-teman. Jadi tak balik seperti ini. Terus ki bukan biru ya teman-teman, ini abu-abu pucat atau abu-abu ungu terus biru. Jadi ada 3 ini. Nek kadoh ki ketok ungu, ketok biru, ketok abu-abu. Jadi ini cat kocan teman-teman. Ki ping-pinge barang ki. Lah iki butone juga kok kecil-kecil lincip-lincip seperti ini. Ini pucuke kuning ki ada emasnya, jadi putihnya kecil. Lah iki apa nek ngarani ngene iki? Iki lho nggone siung iki lho. Lah ini saya mesti koyo ngene iki lagi. Iki ada ijo-ijone juga, terus iki kuning. Iki kuning ya teman-teman. Iki ana ijo-ijone. Jadi setiap patran ki ada ijo-ijone semua. Lah ini. Iki ada ijo-ijone. Terus kene butone barang. Iki juga ada emasnya. Lah ngene iki. Iki cacatane barongan jaranan iki koyo ngene iki lho teman-teman. Iki lho. Cacatane barongan jaranan lagi. Kini apike to delon mlungker ngene. Sret kowe tok jelas iki. Sret. Iki juga gambaran sendiri teman-teman apa iki? Kini lho. Lah iki gak ditatah iki gambaran dhewe. Jadi menggoke ula iki juga enak banget lagi. Ora aku biasanya ngomong kenceng-kenceng ini terus lagi menggok. Nah ini didelok iki penak teman-teman. Cuma nek kadoh yo kelihatan rintik-rintik cuwilik cilik to. Lah iki mergo kan ulane iki warnane utawa tumpukane kecil-kecil teman-teman. Nek kadoh didelok ngene lah ngene. Tapi nek dideki yo ngene iki lah iki. Loh ini baru kelihatan warnanya. Nek kadoh ketok ruwenik cilik-cilik, nek dideki ngene ya lumayan gede. Tapi asine kecil teman-teman ulone. Jambule ini asli ya teman-teman. Lah iki delon. Bayu koyok ngene. Iki asli teman-teman, bukan sambungan. Lho delon to. Iki bukan sambungan, tapi ini asli dari kempole wedhus teman-teman. Iki kempole apa? Kulit wedhus lho teman-teman. Niki delon ori iki. Ki superan, nek ngarani wong-wong ki superan teman-teman. Jambul ngene iki wis diarani superan ampre larang regane. Nek di sini jambul-jambul mbuh asli mbuh ora ngono kae hargane tetap sama teman-teman. Mbuh masuk sambungan mbuh anu hargane tetap murah ya teman-teman. Ora enek kata-kata superan tidak ada teman-teman. Wis biasa ngono ae, mandak rambut ngene, mandak apa nek ngarani ulu wedhus kok ya diarani superan. Paling ki anu ya teman-teman, ngomong ke apa ulune wedhus etawa lho teman-teman. Etawa apa otawa wi? Etawa wi lho, makane wedhuse larang terus akhirnya jambule ngene iki malah apa dilarang-larangno ampre ketok super ya teman-teman. Nah sini kan padha ae wong iki kempol ae to. Iki pinggire ngono kae. Terus karo apa sing tengahe biasane punuk ngono lho teman-teman. Punuke punggunge wedhus ngono kuwi lho. Ya iki kan punggunge wedhus kuwi mang teman-teman. Iki. Masuk sambungan juga sama teman-teman. Oh dadine kan padha ae masuk sambungan.
Terus saurunge ke belakang, lah iki kira-kira kodame apa ki? Kita cek dulu untuk kodame teman-teman. Wong-wong ki mesti penasaran. Wah, kodame apa ya iki ya? Isine apa ki? Kira-kira isine apa ya teman-teman? Iki nek tak delok-delok seperti ini, iki aku arep dadi dukun teman-teman. Makane harus cek kodam ya teman-teman. Lah iki nek delok ikine, lah iki kuning ngene iki. Kuning-kuning seperti ini iki kodame ula weling teman-teman, iki kodame ula weling mergo warnane warna-warni iki kuning hitam putih iki ula weling teman-teman. Iki nek mau dikit tanggapan iki mesti anu iki ngene-ngene iki apa nyucrut ngene mergo kodame kan ula weling teman-teman. Dadi nek penonton mesti ngene-ngene apa nek ngarani ndangak-ndangak ngene ulane. Tapi sayangnya ula weling ki ora iso nyembur kaya ula kobra ya teman-teman. Besok kita cari lagi yang kodamnya ula kobra teman-teman. Nah iki kan ula weling ki ra nek bisane iki. Kene apa gak iso ndangak-ndangak kaya ula kobra ngene. Nek ula kobra kan kaya mangkok ngono kae. Nek iki gak bisa teman-teman, iki ula weling iki. Terus untuk belakangnya, nah ini tak kasih nama New Godek, tulisannya simple, elegan, minimalis. Tur nek didelok waduh langsung kebaca ya teman-teman. Lagi wiraswarane iki nek maca langsung penak New Godek. Ya iki kita namai New Godek teman-teman, tulisannya simple seperti ini. Terus untuk genine lah iki delok dhewe genine. Tak zoomno genine iki lho nek toke barongan jaranan teman-teman iki lho, toke barongan jaranan iki. Menying iki 211/2026. Asine ora tak kei tok-tokan seperti ini teman-teman. Terus bocahe tokono ya wis tak toki. Aku isin soalnya ngetok-ngetoki seperti ini teman-teman, kayak bocah kondang ya to. Nah akhirnya jaluk tok-tokan ya wis tak toki lah ki untuk genine seperti ini. Kita zoom no ki. Genine tak zoom no iki. Yo koyo ngene iki untuk genine. Nek didelok kadoh lho. Mau masuk ae to, koyo Kedirian iki, Kedirian. Tapi kene yo melu Kediri teman-teman. Iki masuk Nganjuk iki garapane sama kayak Kediri, terus butone lah iki. Butone spesial iki. Iki enak tulisane teman-teman, opo iki? Artine iki. Mbuh ki aksara Jawa ki ra genah aku teman-teman, ki enak tulisane aksara Jawa iki. Apa sing ngerti apa iki tulisane? Kira-kira artine apa gitu teman-teman iki? Iki barang. Ki apa ya iki? Mbuh gak roh teman-teman. Iki jajal artekno ya teman-teman, tulis ning komentar ki apa iki? Kira-kira apa iki? Artine iki. Terus untuk butone lah iki pas sawang arek limited iki, butone limited. Jadi di sini butone sama semua seperti ini ya teman-teman. Ya iki irung-irunge barang ki spesial iki. Spesial soalnya ora nek semadani. Nggur ning kene tok teman-teman iki lho. Sawang arek itu. Genine iki lho, beh jan urip tenan iki. Ini bukan geni kartun ya, biasanya kan wong-wong genine iki ngartun teman-teman. Nek iki geni ketok-ketok hidup sekali iki genine gitu lho. Eto kobongane koyo ngene iki lho. Beh jan ra umum iki garapane barongan jaranan iki jan ra umum tenan. Terus iki teman-teman. Blengkere pakai stainless ya teman-teman. Iki enek sing mlengkung ya. Kan dipepe karo bocah panas engko ditali neh. Iki pakai talian semua ya teman-teman iki. Pakai stainless niki 3 mili. Rapi banget lho. Rapi banget iki. Taline kemul iki paling taline kemul iki teman-teman. Sangat seru wapi ricik. Delok ya enak ya teman-teman, delok lho. Sangar nek didelok ngene. Terus untuk ikine engko diganti teman-teman, engko emasnya dibuang. Nah iki emasnya kita buang, terus kita pasangi klinting soalnya besok dibuat main teman-teman iki. Jadi habis dibuat main rambutnya paling apa nek ngarani kademen ya teman-teman, terus dipuangan kuwi dipangan apa nek ngarani uler, akhirnya dibuang rambutnya. Terus nanti kita
ganti rambut baru. Nah, ini untuk ndas-ndasnya seperti ini. Yo mari molat iki tak anu. Niki tak duwendo temen-temen iki. Bagian ngisor iki enek variasine temen-temen iki. Mbuh ki variasi opo ki enek coretane coklat barang. Lah ini ki dicoret coklat-coklat ini ki. Jadi setiap pengrajin nih angen-angene seje-seje teman-teman, makanya ora iso digawe padha. Iki enek variasiane seperti ini, jadi angen-angene wonge mbuh piye iki. Lah iki. Biasanya nek sing digawe keongan lungker ngene, nek sing biasa munyer-munyer ngene. Jadi beda-beda ya teman-teman. Terus untuk bawaannya memang seperti ini. Lah iki. Nek bagian kene iki boncal-boncal iki wajar teman-teman, soalnya kan dideleh iki wong ngisoran. Lah ngene iki. Boncal-boncal ini wajar. Suwangar bayu. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjutne video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.